Aduh niki wau bablas keng mantingan mriko Pak rasah mulih ngonek telat lah dugi mriki dinteni teko jam 09.00 kok bapak-bapak urung rawuh randang dianyaki jare bapak-bapake dereng sami rawuh kok Bu ya wis dinteni sik kula ngeten nggih dipun aturaken ngibadah lan makarya niki terjemahan saking ikmali dunia ka'annaka ta'isu abada wa mali akhiratika ka'annaka tamutu goda nggih ngibadah lan makarya sesarengan kasuka nada maikipun Mas sallu ala Nabi Muhammad mati ya mati terus yo gak terus kena wimpan kok terus nampun toh nah ya bekerjalah untuk duniamu seakan kau hidup selamanya dan beramalah untuk akhiratmu seakan esok hari kau tiada ngibadah lan makarya solawat sedaya kula ajak mau solawat sesarengan kanca-kanca kasukanada supados ing dalu punika tambah berkahipun panggenanipun Bapa Budi Sekeluarga solawat sesarengan monggo Bapak Ibu kula dherekaken ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim
salim ya Rabbi balikul wasilah ya Rabbi husa bil fadilah ya Rabbi husa bil Sallu ala Nabi Muhammad. Dek dereng-derek napa dereng apa lah Bu? Dereng Bu? Pak nggih dereng Pak. Nek asline niku apal mboten? Umpama aku rawati. Masa kuwi apal? Lara tak wales lara. Sing tak tampa nanging aku ramentala nika nggih digantos ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sakit Bu nggih? Ya Rabbi balikul wasilah ya Rabbi husa bil fadilah. Nah niki ngibadah lan makarya ajaan dumateng sedaya ingkang rawuh niki kula gubah minangka kagem nada dan dakwah kersane gampil dipun tampi ngeten Pak nggih. Dadosipun kita sedaya nek wayahe ngibadah ya ngibadah, nek wayahe nyambut gawe ya nyambut gawe. Islam niku mboten ngajarke wong lumuh. Lumuh niku cara mriki napa? Keset. Nah, ora keset lho, Cong. Dados orang ngajarke wong sing lumuh, wong sing keset, wong Islam kudu cancut tali pondo sing sregep nyambut gawe, sing sregep leh ibadah. Sing nomor 3 syukur bil janan. Syukur ngangge ati. Ati niki kedah tansah qanaah nerima ing pandum. Lah ngeten ta Pak nggih? Nggih. Tiang gesang wonten alam donya niku kabeh manungsa dititah padha. Ning nek babakan rejeki dijatah beda. Mula ra oleh meri karo jatahe kanca, jatahe tangga, jatahe sepadha-padha. Ha nek kabeh ditakdir sugih engko sing nyambut gawe sapa? Nggih Pak nggih? Ha nek kabeh ditakdir kados Pak Budi dados kaur, lha engko rakyate sapa? Kabeh ditakdir dadi pedagang sing tuku sapa? Kabeh ditakdir iso rebana, lah mengko sing ngundang sapa? Dadosipun jatahe dhewe-dhewe padha-padha dodole asile beda, nggih mboten Bu? Mula awake dhewe kedah qanaah nerima ing pandum. Sak sampunipun syukur ajaan kula monggo sedaya ingkang rawuh kita sedaya tansah mau sholawat bikaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi saestu kita sedaya saanak turun saged dipun daku dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang berhak nampi syafaat. Amin Allahumma amin. Ingkang angka 3 Bapak Ibu, alhamdulillah dalu punika kawula sak kanca marak sowan wonten ngersa dalem panjenengan sedaya sak perlu nuhoni timbalanipun keluarga ageng Bapak Budi hanamung kagem jangkepi hadi cara inggih punika anggenipun nggadahi hajat inggih punika
handhaup kramakaken putra-putri kinasihipun inggih punika Mbak Aisyah kalih Mas Sigit. Amargi desa mawa cara, negara mawa tata, kula mriki nggih nembe ping sepindahan mriku. Mriki lek ngaji biasane dugi jam pira? Jam 3? Oh, jam 3, Pak. Subuh, Pak. Oh, subuh itu. Kayak wayangan mengke balan. Amargi pripun nggih matur ngeten iki nggih 1000 lho Pak. Nggih ngaji suwe yo ngesake mantene. Nggih, awake dhewe kudu pangerten. Janjane niki pun rampung kok karek dalu niki kok nggih ta Pak. Nggih gandeng kula isone bengi ya wis bengi iki nek ndek dalu nggih kula enten acara pun dobel. Akhiripun tanggal 26 malam 17 jebule pun rampung. Batine mantene Pak. Gek ndang wis. Awake dhewe sing pangerten nggih Pak nggih. Oh, kadang kula ngomong suwe ngono ya ngreneng. Alah ya Allah Bu Titi ngaji kok suwene. Ora ngesake mantene ngono. Nggo ngaji sedelok ya dirasani. Ya Allah Bu Titi ngaji kok mok sedelok ngono. Adoh-adoh sangka Sragen teko Ngawi leh ngandhek wis suwe jan ra cucuk karo eleh. Bayar. Pramila mengke kripik gedang kripik etela sithik edang sing penting rata. Nek teng Sragen kula biasane tengere ingon nek mriki pun mboten enten ingon. Enek apa ora? Oh enten no kok yo enten. Enten mboten Bu? Oh enten. Monggo mengke sing nyetel kanca-kanca kadang muda tumaruna mawon jongko nek ketoke kula ngajine wis kesuwen gak apa-apa. Iki kok wis kewengen gak apa-apa ingone ndang di kondang ngetokno jare. Pramila astu nderek bingah, nderek bahagia, nderek bersyukur Pak Budi sekeluarga selamat kepada mempelai berdua. Amargi dalu punika hadicaranipun tasyakuran walimatul urus kula tak matur sekedhik babakan rumah tangga. Ngeten Pak nggih. Kagem sinten? Kagem manten anyar khususipun saha manten-manten lawas umumipun. Nah nek jek anyar niki mboten diwejang aman Pak. Anyar ki rukun kok nggih mboten. Sing sering congkrah ki biasane sok malah manten-manten lawas. Mungkin saestu sing rodok rewelan ngono kuwi sing rodok lawas apa. Nek jek anyar iki Mbak Aisyah karo Mas Sigit iki anake mathuk karo cocok kok piye. Nggih, Mas Sigit niku nyawang Mbak Aisyah ya anake ayu tok, marep mapan turu ketok ayu, tangi turu ya ketok ayu, dandan ya ayu, ra dandan ya ayu, adus ya ayu, ra adus ya ayu anyar. Gak adus Dik, gak Mas, adem ya ora apa-apa, adus wis ayu anyar Pak. Semono uga Mbak Aisyah nyawang Mas Sigit anake kaya wong sing walah ra tau kentekan duit ngono. Anyaran njaluk apa-apa dituruti. Mas, aku pengen kae ditukokno. Mas, aku pengen kae ditukokno. Cara gak duwe no Mas Sigit yo gak wani ngaku kok. Anyar gitu Mas. Nggih. Ora nyambut gawe gak seneni. Mas Sigit mboten nyambut damel gak aku jek libur kok Dik kesel gak seneni kok. Gak kerja Mas orang aku nang omah gak seneni Bu. Tangi kawanane gak seneni kok. Anyar Mas lah jam 10 Dek dereng wungu sing penting aku wis subuh Dek nggih empun malah melok ngruntel neh. Anyar. Mas Sigit mboten kerja ora Dek rapopo ngono ya lumrah wong duwite jagongan ijeh. Coba nek telung sasi ngono kuwi Mbak Aisyah hanya kemut ngeten Mbak nggih. Nek dadi anyar niku entene matuk karo cocok gak tahu tukaran. Nek manten lawas sih kadang-kadang jangan kasinen nek iso padu nggih Pak nggih. Nek Mas Sigit niku umpamane Mbak Aisyah masak kasinen, Mas, lah ku masak apa kasinen? Oh gak, loh, lah mau masak enak. Letek jenengan dahare sithik lah, sithik wis krasa, Dik. Anyar masa dirasan lho lah sini koyo ngene no Mas gak asin iki malah ngirit ngono jare. Nek mantan lawas kok ditekoki sing wedok Mas piye leh ku nyayur nyayur asine koyo ngene mbok kei upil apa piye
Wah, akhirnya terus malah paduan niku nggih. Heeh, pramila manten anyar ngenten iki tesih aman, tesih rukun ngeten mboten nate tukaran tapi mugi-mugi saged istiqomah. Makannya sepiring berdua ngeten nggih Mas Sigit nggih. Heeh, nek manten lawas apa iso, Pak? Sing kakung dahar sing wedok melok nyendokno. Nek wong mangan krusoi ngalih malah seneni kok. Nek manten anyar nyedak malah didulang ngoten Pak. Nang ngendi-ngendi diterno digoncengno. Delalah niki neh nyambet damel sak nggon apa beda? Benten, sosok malah diterno digoncengno. Oh nek goncengan ngetapel nih kok gojengane baku. Neng dalan ngono saja bahagia. Nyonya nyanyi ya Allah seakan dunia milik berdua. Sing lanang neng ngarep sing wedok neng buri nyanyi cuma kamu sayangku di dunia ini. Perat ngono nek sing manten lawas cuma kamu cintaku di dunia ini. Anyar Bu, tanpa kamu hampa ku rasa dunia ini. Tanpa kamu sunyi ku rasa dunia ini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Yalah ngerti-ngerti tekonggon. Nek mantan lawas kok gojengan ngetapel niku arang kading. Sosok goncengan sing ngarep, sing lanang neng ngarep, sing mburi no, sing wedok malah mucuk neng pucukan sedel. Tengah sosok kober didang-dangi tas. Mergane agek gak patek peneran Mak. Diloroi sithik ngono lah leh nesu 3 dina 3 bengi. Iki tak goncengne tek iyut-iyut apa tambah lemu ta Bu menang. Sontak karo sing wedok. Ya Allah, ya Allah. Oh gak ya, wong isor langit adoh kono nek kedung wungu kira-kira ya. Ora ana sing ngono kuwi nggih Bu nggih. Heeh, akhire mlaku iyut. Mbok rodok nyedak Bu, meneng mergo gak kelegan. Akhirnya sing lanang napa ndemok mburi makplek tek atos-atos iki apa tas. Tas iki tas mbok kira apa ngono piye. Pramila penting sangat kagem manten lawas nggih manten anyar. Ngeten nggih Mas Sigit. Mas Sigit kalih Mbak Aisyah kedah mangertos. Tiang bebrayan wong nikah niku lak kedah kagungan modal ngeten Pak nggih. Oh niki sing wis pengalaman. Lah modale tiang nikah niku napa to? Wong rabi niku kudu ndek modal terpada irenge. Tegese napa Mbak? Sir padha senenge ngeten Pak nggih. Ora kentir padha gendenge. Tegesipun Mas Sigit kalih Mbak Aisyah punika harus saling mencintai, harus saling mengasihi, dipun niati anggenipun tresna krana Gusti Allah. Mula enten gendeng tes. Jarine gegarane wong akrami punika dudu bondo, dudu rupa, ati sing dadi pawitane. Nate mireng nggih Bapak Ibu nggih. Lho lha napa bondo kalih rupa niku mboten penting to Pak? Ya penting nggih. Mboten ateges bondo lan rupa mboten penting. Oh, malah dianjurke kok. Wong lanang niku nek golek bojo digoleki ayune. Ngoten to Mas Sigit? Nggih. Lah Mbak Aisyah niku lak nggih ayu tenan to niku. Ayu. Amargi napa piantun kakung niku kelemahane teng mripat to Pak. Nek bojone ayu lah aman. Ngoten nggih Mas Sigit nggih. Iya glo guyang-guyu dekne hooh ya. Nggih, ayu bagus niku ananging mboten tujuan utama karena setiap orang punya selera yang berbeda.
Dadi ayu bagus niku relatif. Bapak-bapak kok pengen bojone ayu, Mas Sigit kok pengen Mbak Aisyah ketok ayu, sing penting kudu gelem ragat. Matuk napa mboten, Pak? Matuk mboten, Bu? Lho matuk, Pak. Yang kadang urek karepe nyawang sing wedok ki ayu, glowing, demes, haning sing lanang belas ragat. Dino-dino nang omah dipleter gawean umbah-umbah, resik-resik omah, momong bocah, masak. Walah masyaallah gak tau leren. Ngangge klambi rada elek dipaido. Klambi kaya ngono mbok nggo apa nek duwe klambi sing apik, kok nek ra gelem kok. Maido ngeten niku ya enek lho, Bu. Enek wong isor langit adoh kono nek kedung wungu ya ora enek, mboten enten. Mboten enten. Kadang enten wong lanang niku sing malah urek, Pak, ora gelem nyambut gawe, malah mangan niku nunut sing wedok. Ya Allah, direwangi sing wedok nyambut gawe, buruh tandur matun lan sak piturute. Ha sing lanang niku gaweane dina-dina malah mancing. Ngono ku ya ana. Nek kene gak enek. Kene gak enek mboten enten. Ora enek mriki apik kabeh nggih, Pak nggih. Heeh. Kadang enek wong lanang niku jaluk duit sing wedokno cetil, mosok enek sinden malah nyawer. Ngono ya ana piye? Hah? Ada? Ora enek kene apik kabeh. Nggih, Pak nggih. Heeh. Dados kedah seimbang, kudu seimbang. Dadi ayu niku ya nek sing lanang gelem ragat. Mas Sigit nyedek iki duit nggo tuku wedak, ngono Mbak Aisyah. Nyade iki duit nggo tuku skincare ngono. Nyade iki duit nggo tuku klambi anyar ngono. Wah, nyade iki duit nggo tuku gelang. Ngoten nggih Bu nggih. Oh, kadang ngerti sing wedok nganggo gelang sing lanang mentolo ngedol. Oh alah ya Allah, sing wedok nganggo gelang arep dienggo rewang ning gone bunur. Ning gone Pak Budi nggih. Sing lanang lho. Gelangmu anyar apa, Bu? Anyar. Aku gliding nek ngenane tak tukokne entuk 5 gram. Lah iki wis wayahe ngabuk, engko tak jeli esuk ya, Bu. Tak dole esuk nek panen tak ijoli, masa panen lali ngono iku ya ana. Kene gak entek, Pak. Mriki mboten enten. Pramila kedah gelem ragat. Ngeten nggih. Ayu bagus niku relatif. Dan itu bersifat sementara. Salajengipun mboten krana bondo. Bondo niku kan saged dipadosi bareng-bareng. Kok enten tiang rabi naming tendensine amargi bondo, akhirnya nalika sing lanang sugih bondo, sing wedok gemati, masa sing lanang ra duwe bondo, sing wedok ra gemati. Ngono iki ya ana. Mula enek unen-unen jare banyak uang abangku sayang, tak ada uang abangku. Lho sadise kaya ngono lho, Mas. Ning atine nggih ta harus saling mencintai. Monggo Pak ingkang sampun pikantuk dhaharan dipun lajeng. Ngeten nggih. Ya jan niki sinambi kanca-kanca para tamu ngrahapi pasugatan dipun aturaken riyen ya. Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa ati sing dadi pawitane. Kalih dipun sambi Pak nggih. Gegarane wong akrami kangge Mas Manten ngalih Mbak Manten dudu bondo dudu rupa
luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang jejodohan niku nek ndarake gampang ra kaya jodoh yen angel langkung tan kena tinumbas arta wong seneng larang regane mboten saged dipun ukur ngangge duit pramila alhamdulillah leres sanget punika panjenenganipun Bapak Budi kalian Bapak Paiman punika ngertos putra putrine padha tresnane banjur dinikahno supados napa pernikahanipun saged dados pernikahan ingkang barokah kados ngendikanipun Kanjeng Nabi an-nikahu barokah nikah iku iso andadekake barokah lah tengere barokah napa ziyadatal khair tambah-tambah kesaenanipun pramila Mbak Aisyah kalih Mas Sigit antawis saderengipun nikah kalih sak sampunipun nikah kedah langkung sae sak sampunipun nikah mugi-mugi saged dados jodoh donya ngantos dumugi swarga saged nyawiji dadi ati monggo ca dipun garap rumiyin sinambi para bapak-bapak ibu-ibu ngrahapi pasugatan saking Sohibul Bait sesarengan kanca-kanca grup seni selawat Rebana Suka nada memang untuk sallu ala Nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi Sekeca Pak nggih. Nah, karo nyemek-nyemek. Ning tek akeh iki diundang. Moga-moga mengke bar niki mriki meleh nggih Bu nggih. Rina wangi dadi ati
intro ya, intro. Hati spesial untuk mempelai berdua. Yuk kasukan ada ingkang dono swanten ya. Malam bangun tresno dudu bondo dudu rupa mong atine dadi tataline suyup rukowo satya mimilan mintuno Wis maklum prae yen wong urip coba lan godane gedhe suprandene ora nganti dadak dadi kowe Rina wangi dadi ati ya lanjut ya wong prasaja alus babudine sabar tergemati momong putra lahir lan batine Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, nih alhamdulillah sampun paripurna Pak Daharipun. Sampun. Terakhir Mas Manten kali Mbak Manten, alhamdulillah panjenengan nikah menika tentunipun niatipun kedah ditata ingkang temen. Ngeten nggih. Amargi napa? Innamal a'malu biniat. Sedaya penggawean punika absahipun wonten ing niate. Menawi niatipun sae sak mangken delalah niku tiba mburine niku enake penak karo kepenak tur mathuk amin Allahumma amin. Termasuk Mas Sigit kalian Mbak Aisyah nikah niki niat ya kudu ditata tenan. Ngeten nggih Mas Sigit nggih. Ngapunten niki Mas Sigit ya suwa pinten niki? Hah? 28 nggih. Nek Mbak Aisyah pinten, Nduk? 24 nggih. Mas Sigit umur 28 tahun, Mbak Aisyah umur 24 tahun, bujang suwene 28 tahun, dadi perawan suwene 24 tahun. Ujuk-ujuk niku neng ati karep tak rabi. Lah ngoten to? Tak nikah. Lah niki tentunipun kagungan tujuan. Lah ngoten. Lah tujuane tiang nikah niku napa to Mas Sigit kalih Mbak Aisyah, aku ya pengen roh. Lah kadang ngenten Pak sing kula tangleti, jenengan nikah tujuannya napa Mas? Nggih kersane padha karo kancane Bu. Lah niki tentunipun Mas Sigit kalih Mbak Aisyah jelas. Nah, kayak ya Mas Sigit entra-entra rabi niku kersane pripun Mas Sigit?
Niate napa? Siji, niate ibadah pados ridane Gusti Allah. Amargi napa? Konsepipun tiyang gesang wonten alam donya niku mboten sanes, inggih punika namung didhawuhi ibadah. Allah ngendikan Al-Qur'an, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah niku nyiptakne sing jenenge jin lan menungso mboten sanes, inggih punika namung didhawuhi ibadah pados ridane Gusti Allah. Dadosipun jenengan nikah niki nggih termasuk ibadah. Nek jenengan kelampahine leres, niatipun leres, sedaya iso dadi ganjaran. Ngeten nggih Mas Sigit nggih. Sing nomor kalih Mas Sigit kalian Mbak Aisyah nikah tentunipun dipun niati membina rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warohmah, pengen leh omah-omah ayem tentrem, rukun damai dan sejahtera, rukun damai dan bahagia. Sing nomor 3 nikah dipun niati tentunipun Mas Sigit kalih Mbak Aisyah ingin memiliki duriyah, pengen nglestantunaken keturunan duriyah ingkang soleh lan solihah. Kok Mbak Aisyah kali Mas Sigit pengen kagungan keturunan sing soleh solihah, wong tuwane ya kudu dadi wong soleh solihah. Mas Sigit dados garwa kakung sing soleh, Mbak Aisyah dados garwa putri ingkang solihah. Nek pengen anake bekti dumateng jenengan, Mas Sigit kalih Mbak Aisyah nggih kedah bekti dumateng tiyang sepah kalih. Amargi napa? Ridallah fi ridal walidain. Ridane Gusti Allah punika gumantung ridane tiyang sepah kalih. Kosok wangsule wasuhtullah fi suhtil walidain, lan murkane Gusti Allah punika gumantung murkane tiyang sepah kalih. Mula Mas Sigit kalih Mbak Aisyah kok pengen dadi wong sing bejo mulya, kudu iso mulyakno wong tuwa. Nek sowan wonten pandhean ditakoki bapak niku keremenane napa, ngeten nggih Mbak Aisyah nggih, ibu remenane napa. Nek sowan teng mriki misale keng pundi dipastikan bapak niku keremenane napa, ibu niku keremenane apa. Niki Pak Budi ngeses napa mboten Pak? Mboten. Oh malah penak, orang ngerokok lho Mas. Nek Pak Pandhean ngeses ora? Mboten yuk anu malah penak. Ibuke senengane apa? Bu Budi senengane napa Bu jenengan Bu? Duit. Oh lah oh ya aja duit. Bakso apa sate. Nek anu dibetakne Bu niki kangge jenengan. Oh senenge gak umum Mas. Jenengan ajeki ngeten niku nengke setahun sertifikat ucul. Pramila bekti dumateng tiyang sepah kalih ampun ngantos dadi tiyang ingkang gelake wong tua loro. Nek jenengan iso gawe lega, Gusti Allah lega, akhire jenengan iso urip mulya. 1001 anak sing wani karo wong tua. Pramila Mas Sigit kalih Mbak Aisyah kedah bekti dumateng tiyang sepah. Ya coba ditutup 1001 mawon. Niki kagem nasihat dumateng Mas manten kalih Mbak manten, bibar niki ndonga sareng-sareng ngeten Pak nggih. Terus nemengke nembe pamit. Matuk mboten Pak? Nggih, ya wis wengi. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana 1001 sing wani, suwargane donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu setya gedhe ganjarane. Ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Muga-muga temanten kekalih estu saged bekti dumateng tiyang sepah kalihipun, saged birul walidain,
supaya iso dadi wong sing bejo, wong sing mulya. Aduh Rama Ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saprene isih krasa neng dada. Ya duet Rino wegi lali tansah donga memuji marang Sang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga ganti mulya. Mugi-mugi saged dados larek ingkang bekti. Nganti ana anak wani marang wong tuwa. Yen nganti ana 1001 sing wani. Nganti ana anak lali marang wong tuwa. Yen nganti ana 1001 sing lali Suwargane donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu setya gedhe ganjarane. Suwargane donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu setya gedhe ganjarane. Mugi-mugi panjenenganipun temanten kekalih saged birrul walidain bekti dumateng tiyang sepah kalih. Amin Allahumma amin. Lumeber dumateng sedaya ingkang rawuh, mugi estu saged dados piyantun ingkang tansah bejo mulya donya ngantos dumugi swarga. Sareng-sareng monggo kita ndedonga mugi-mugi estu pepanggihan kita ing dalu punika pikantuk ridho saking Allah saged mbeta manfaat barokah fitini wa dunya hatal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultanik. Rabbana hab lana min aswajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun, qurrata a'yun, qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma alif baina sikit Istrianto wa Siti Aisyah Maharani kama alafta baina Adam wa Hawa wa kama alafta baina Yusuf wa Sulaika wa kama alafta baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. Rabbana ighfir lana dunubana wali walidaina warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. Amin. Alhamdulillah Bapak Ibu mekaten ingkang saged kula aturaken. Terakhir ngaturaken ana Pak Tani tandurane gedang kluthuk iki wis bengi neng
mripat rasane ngantuk uran gak nggih gedang kluthuk cacahe ana 3 yen mripat ngantuk enake digawe turu ngaten Pak nggih suwe lungguh neng boyok rasane pun nanya pekel nggih ana gelas diiseni wedang putih wis meh jam 12 enake ayo ndang kula manut kalih para tamu Pak Budi niki pun sami ngejak mulih boten prayoga menawi kula terus-terusan matur ngaturaken Gajah Mungkur wadukipun Wonogiri menawi atur kula kelantur-lantur kula nyuwun pangan sami di ngapura Bu nggih di ngapura Pak nggih yupainem dodolan telo cekap semanten atur kawula mugi-mugi Allah ridho saged winanggih malih wonten wekdal ingkang sanes kanthi keadaan sehat wal afiat wekdal katur kanca-kanca pengendali wara ngaturaken wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna tausiah utawi sabda utama ingkang sampun dipun aturaken panjenenganipun Ibu Ustadzah Titi Kartini SPD MPDI. Ugi ngene wekdal sampun tukat dalu pramila sedaya keluarga geng Rebana Modern Kasukan Adat. Lumantar kula nyuwun lumengsir saking kalepawiwahan. Wonten kirangipun sang kula sakanca nyuwun ageng pangapunten saageng-agengipun.
acara dalam ridha Allah Ta'ala. Mulai salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal awali Tembus angin seliling, sambutlah lagu terakhir. Indahnya untayan doa dalam syair. Selamat berpisah, wa fi amanillah. Maafkan bila kami ada salah. Kini tiba kami mohon undur diri. Sampai jumpa lagi pada lain hari. Jauh di mata tapi dekat di hati. Insya Allah kita bertemu lagi. Pasukan nada panjatkan doa. Kita semua sehat bahagia saat jumpa lagi di lain acara dalam ridha Allah Ta'ala. Nggih mekaten saking kula sakonco saking Sragen kasukan ada undur diri akhirul kalam bila wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dhateng kru audio Wahyu Audio.